Ayo Tin, ndak selak waktune ngoyak. Ya. Oh, piye penggemarmu? Ayo Tin, salto Tin. Muncul salto. Iya. Riyen nggih, Pak. Jeneng Karang wong. Apa? Kok sik tak golek nggon. Kon jembare semono kok isih kurang apa piye? Mboten iki. Arep joget model piye kowe? Kowe iki jogete wis ketara ming gaya mentok. Megal-megal kok dadak golek nggon. Jengko nek dileleh kesamplok lho. Ah iya. Maaf ya. Ya ora apa-apa ora. Heeh. Kurang jembar apa piye kok jeneng. Ameng jembare ngomah wae ana. Iya, Pak. Maksudnya apa? Nggone iki lho, ora maksud apa-apa. Kok rumahsaku kok kowe iki nek karo aku ming dikon ngono iku njur. Kaya kejeme ra jamak-jamak ora. Lah aku urung maju wis dunekke nangka blonyo. Mau dunekke apa? Bagor brand. Nek aku juragan Bagor, iki Buduko, iki Bu Guru. Nah, ayo ora. Ya heeh. Agene wong muni ngono kok arek marape iki dudu aku ning penonton. Ya. Penonton ki anggere kowe takon maju kae, "Yo nangka blonyo." Ya. Ayo kowe ndek awak ya semono gedene kok ya. Iya, ning ya iso ora apa-apa. Ini ya pancen do keperanan tenan kok. Nek di sawang pas macak Jawa ki ya tenan. Ketok le ayu. Iya. Nyandang Jawa jan ketok le. Wah, jan luar biasa. Aurane meledak. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kaya mercon. Aurane iki ketok makpior. Iya. Ning kocapa penggemar-penggemar kuwi nek ngerti asline Iya. mesti gelo no. Oh, iya toh. Wis ora kalap saimit-imit. Iya. Kok saged? Ya wis ben. Ayo mbok menawa kok ya. Oh, niku rak ming jenengan tok wae sing